Dewa ulungna Bathari Supraba iki kayangan Suralaya. Wah, oi. Oi. Weh, parat sekipu. Weh. Weh. Ayo. Ayo nono iki sekipu. Kowe ngawu gawar kepengin ngayonake Bathari Supraba kena watone bisa nglangkai bangkene para dewa gagelak kowe. Woi ah. Oi! Oi! Wah! Weh, mandek kok, Ger. Tandya para Pandhawa nyung gumula mangung siring Sata Kurawa prakinjong Pak Pong kali kita kali codhe sapa sing gawe mengkuto sekipu tantra wonten timbalan dawuh pukulun Tetela Paduka menika salah sawijining jawata ketitik Paduka boten ngambah wonten ing Bantalaya ulun iki jejering jawata ala dikaya ngapa ulun iki dadi warangkaning dewa
Kowe kuwi patih ana negara Giling Wesi, ulun iki patihe ana Suralaya. Inggih. Paduka menika bebisik sinten? Ulun iki bebisik Sang Hyang Naradaya Kaneka Putra. Lah lajeng sing wingking menika nggih dewa. Ya iki ya dewa. Dewa nek nggih mboten bagus nggih. Dewa kaya mengengeh ngoten. Wo trembelane. Meleo mripatmu bolonga gobokmu lho niki pukulun Bathara Madipati. Bathara Madipati, ya. Kowe wujuding raseksa. Ulun iki dewa. Perkara wujud menungsa raseksa dewa iki maneka warna padha wae. Nanging munggo ing Gusti Kang Akarya Jagat sing disawang ki ora kok perkara wujude. Nanging tumindake sarta manembahe ngono. Inggih pukulun. Wonten wigatos menapa pukulun? Paduka nyigek dateng mungkaring Pancandriya ingkang titah pun Sekibu Tantra. Ngene ya Nger Sekibu. Aku ngerti apa kang dadi tekadmu. Kowe kuwi mung dedapur utusan. Kowe kuwi Duta Caraka gandhek rampung lak ya ngono to? Inggih. Kowe nuhoni dawuhe Gustimu Prabu Kalapercana tinanggenah nglamar Bathari Supraba ginarwa lawan Gustimu Prabu Kalapercana. Inggih kasinggihan dawuh pukulun. Mundi dawuhing Sang Jagat Girinata bakal tinampa panglamare Gustimu, nanging kabeh kuwi mau kudu jerbasuki mawa beya. Liripun dos pundi kabeh ana pitukane tur ora gampang syarate. Sabab Supraba kuwi salah sawijining widodari dening ratumu Prabu Kalapercana kuwi menungsa tur wujude raseksa. Kudu nganggo srana syarat. Sangatena panglamaripun Gusti kula dipun tampi ditampa. Wong ngaten ngaturaken genging panuwun pukulun lajeng benjang menapa Sang Ewang Pukulun maringaken Bathari Supraba kabaya wonten Praja Giling Wesi. Lah iki ya ing kene iki bakale ulun ngendikake dene syarate kudu ana dina tanggal sasi lan taun. Ora kok angger-angger boyong ki ora nganggo dina ki ora becik kabeh ki kudu digoleki dinane. Wah mekaten iya. Lah lajeng dinten menapa sarta tanggal wulan menapa pukulun? Ya, aturna lawan Gustimu ya. Inggih. Dinane Anggara Kasep. Napa? Dina Anggara Kasep. Lho. Limrahipun Anggara Kasih niku kok niki Anggara Kasep. Dina dewa karo titah ki beda ngono, tanggalan sasi taun iki beda. Kowe mesti ora ngerti ning Gusti Ratumu ngerti, sabab ratumu ki mustikaning janma mesti ngerti sanepaning para dewa. Aturna wae. Oh nggih. Dintenipun menapa pukulun? Dina Anggara Kasep. Tanggale tanggal kaping 19. Kaping 19 ya. Lajeng wulanipun sasine Jumadi Lawas, dene taune taun bebas. Oh ngoten ya. Wis to aturna karo Gustimu mesti
Gustimu wis ngerti bakale sowan ana kayangan Suralaya kene. Nggih, menawi tetela mekaten. Kula nyuwun pamit saha nyuwun pangestu badhe kula aturaken dhateng junjungan kula Prabu Kala Percaya. Sing ati-ati Sekipu. Dalah buta pengung. Buta goblok. Waduh pukulun. Sangatena paduka menika maeka kalian Sekipu. Ha iya Sekipu ki nadyan to pangkate patih. Aning ya patih-patih bodho. Diapus krama karo dewa ora ngerti. Lah mangke umpami dugi wonten praja ngiling wesi matur kalian sinuwun Prabu Kala Perjana tan wurunga dados gempung ya wis ben dipala Sekipu. Umpami Prabu Kala Perjana ngluruk wonten kayangan engko ana tugase si Bayu. Wis to, lelakon iki percaya marang ulun. Ayo ngadhep lawan Sang Jagat Kirinata.
Buta tata kadiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Bawana Bana Margana Samirana Payuarayan Titiwan kala lidra jagat selikur dina mengkuta abdiku kinasih
Tejo mantri lan kowe Demang Sarawita Bilung. Kula wonten dawuh sinuwun kepareng amiji dhateng ingkang abdi pun Tejo mantri. Iki wonten timbalan dawuh sinuwun animbal ingkang abdi pun Sarawita Hambilung. Aja kaget atimu Gok lan kowe Lung. Iki dina rasane jenenge ingsun kaya suk-sukan sarta banget goreh rasaku Gok. Lah wonten napa to sinuwun? Jejere paduka menika sampun dados Nalendragung Pinethara. Sinuyudan sangyaning para kawula dasih. Wonten menapa sinuwun kepareng paduka nimbali dhateng ingkang abdi pun Togog kalian kadang kula Bilung. Mokal Gok yen kowe ora ngerti. Jeneng ingsun lagi ketaman Kunjana Papa, jeneng ingsun lagi ketabetan Gandrung Kayuyun Gok. Mestine kowe ngerti jeneng ingsun wis utusan lawan Gustimu Patih Sekiputantra lumawat marang Kayuwangan Suralaya nyuwun Bathari Supraba bakal tak dhaup ana Praja Giling Wesi kene Gok. Togog pripun? Aku ngerti kowe kuwi wong lawas, kowe wong kawak. Miturut dongenge kowe kuwi mbiyen dewa, nggih. Kowe mesti apal sarta ngerti piye cak-cakaning para dewa. Mungguh panglamarku lumantar Patih Sekipu kira-kira dewa maringake ora Gok? Oh nggih. Nggih, nyuwun sewu le sinuwun. Kula niku ngerti bilih pernataning para dewa Manikmaya nggih Bathara Guru niku sejatose kadang kula sing paling cilik ragile nggih Bathara Guru niku barepe kula sing angka 2 Ismaya nggih Semar sakmangke wonten tanah Jawa. Lah kula niki duwe tunggal cacah 3, sing 2 wonten Madyapada, lah sing ragil Bathara Guru niku wonten Kayangan. Dewa niku ndamel pernatan utawi peraturan babakan judo niku Jawata sampun damel pepali. Iki nami judo tali mangsa. Judo tali mangsa ki werdine piye, Gok? Judo tali mangsa niku nyebataken bilih Hapsara kedah dhaup mewah Hapsari. Raseksa kalih raseksi, Picaca kalian Picaci. Picaca menika demit lanang, Picaci demit wadon. Bambang kalian Endang, Bambang menika anak Brahmana mijil kakung, Endang niku anak Brahmana mijil putri. Langkung-langkung dika niku nyuwun sewu nadyanto dadi ratu. Namung paduka menika mijil raseksa. Menawi raseksa kok dhaup kalih widodari nggih kinten kula dewa boten maringaken. Wis dadi sumpahku, Gok. Yen to dewa ora maringake Bathari Supraba bakal tak garwa. Woh, Kayangan tak dadekke sungsang bawana balik. Lah yen niku monggo. Ah niku wong nekat, niku wong buruk ngoten niku. Mengke yen enten napa-napane nggih monggo. Wong aturan kok diterak. Luwe-luwe niki musuhe karo dewa.
dewa niku gedhe dawa sampeyan musuh dewa nggih dadi ndok amun-amun ngoten. Wis dadi sumpahku, Gok. Yen to pancene dewa ora maringake mbuh dadine, Gok. Kayangan bakal tak obrak-abrik, Gok. Sinuwun kula ingkang sowan sinuwun. Buta tata kadiwisaya amit pasangale mantabit sinabeta ngela dumu sampun kenging sapu dendaning Bathara tinebena saking tolak manu domawaing tawang towang sinuwun kula ingkang abdi pun sekipu tantra ingkang sowan ngabiyantara paduka sesembahan kula Sang Prabu Kala Percuna sinuwun. Iya, Sekipu Tantra. Padha slamet sak tekamu Sekipu. Inggih. Berkah pangestu paduka sinuwun sesembahan kula sowan kula tan mangke rubeda menapa. Mboten langkung kula ngaturaken sungkeming pangabekti mawantu konjuk. Sandhaping pepada paduka sinuwun Prabu Kala Percuna. Iya tak tampa ora lewat pangestuku wae tampanana. Inggih kula pundi mugi dados jimat. Sekipu kula wonten dawuh. Piye pawartane Sekipu? Anggonira nutus lumawat marang Kayangan Suralaya. Sowan marang Sang Jagat Girinata kang saperlu nglamar Bathari Supraba entuk gawe apa ram kaya ngenteni kumampange watu item sileming palwa gabus nggonku ngenteni dapurmu Sekipu. Inggih sinuwun sekawitipun para Jawata boten maringaken sinuwun. Salajengipun kula menika pinarcaya dados duta caraka gandhek rampung rawe-rawe rantas malang-malang putung. Satemah kula Bandayuda kalian sangyaning para Jawata dereng rampung anggenipun Bandayuda kedadak rawuhipun salah sawijining Jawata
ingkang bebisik Sangewang Pukulun Bathara Narada paring dawuh piye paring dawuh bilih panglamar paduka badhe dipun tampi sinuwun ditampa inggih sinuwun. Woi Wela dalah jagat Dewa Bathara asisaning dara jagat. Bungah rasaning atiku ora kaya dina iki teh. Saking bombonge atiku kowe tak blonjo sak tedhak turunmu teh. Inggih sinuwun. Lah mendi Bathari Supraba ora kok mbok kanthi ana setinggil pinaturata mapan ana praja ngiling wesi kene. Inggih menika dereng rampung dawuhipun Sangewang Bathara Narada sinuwun. B sarening paduka menika jejering titah Jawata menika sesembahan mila sedaya kedah Jerbasuki mawa dewa. Lere piye? Dawuhipun Sang Hyang Narada paduka dipun keparengaken mboyong Bathari Supraba wonten dinten tanggal sasi lan taun ingkang nyata dinten ingkang prayogi ngono inggih. Lah besok kapan? Mara kage matur yen to dina-dinane apa tanggal pira sasi pira Pati. Inggih sinuwun. Dawuhipun Sang Hyang Narada bilih dintenipun dinten Anggara Kasep. Anggara kasih sanes kasih Kasep. Karepmu piye? Inggih niku dawuhe dinten Anggara Kasep. Tanggalipun tanggal kaping 19. Sasinipun Jumadilawas. Taunipun taun bebas sinuwun. Dada muntap lir kinetap. Tukoya sinipi jujupang mawingo-wingo. Lati kumitir netra mangundarandir. Wo patih busuk kowe. Kowe dipaeka karo dewa. Dina Anggara Kasep kuwi ora ana anane dina Anggara Kasih. Tanggal kuwi tanggal kaping 19 ora 19. Sasi kuwi Jumadilawas ora Jumadilawas. Oh patih goblok kowe. Wah. Aduh, sinuwun. Wah! Woi! Wah! Aduh, sinuwun. Tadah duka ingkang kathah sinuwun. Ya eling-eling patih ora tau mondhok. Kluyuran nggonmu dem-deman ae. Sabamono kafe ora tau maca kitab mulai bodho kowe. Nggih ngapunten. Angger mendem karo ngendang ngene iki. Nggih ngapunten sinuwun.
Kula pamit pejah sinuwun pejandasmu atos kowe. Kowe mulya bali marang Kayawangan meneh. Janji kowe ora iso nyekel Bathara Narada tak idak-idak ndasmu Aduh Gok, ketiwasan Gok langit to. Pripun prediksi kula? Dewa niku wong pinter. Ketoke ya alus ning glembuk. Janjine ngendika ya manis dewa niku. Mengke ngeten-ngeten ning ya ora ditindakne niku dewa maeka. Ah nggih ngoten niku dewa nggih ngoten niku leres sing diaturke belung niku. Togok pripun? Sekipu derek Gok, wat-watono Gok. Kowe kuwi wong lawas, kowe bekasing dewa, kowe duwe daya kang gedhe. Dombanana Gustimu Pati Sekipu. Aku bakal meminta marang Swanghyang Ludrakala dimen aku bisa kasembadan kayuh Bathari Supraba. Para wadya reklampit rugatipul budal maneh marang Kayawangan.
Oi. Woi. Ah.